para dewa. Aku Kala Rambana. Sawetara aku wis mapan ana kene. Jawata Renggal minangkani panyuwun aku njaluk swarga langgeng. Aku njaluk mati nanging matiku kudu munggah swarga. Yen dewa ora iso nuruti tak ora arek Suralaya. Kayang gelung mandelengaken sakranira iki dewa sapa rung tau kowe percaya dewa ora percaya dewa aku njaluk swarga langit ora bakal ulun pinangkani mbuh dadi moe. Hei Rambana inggih pukulun ngamuk punggung kula nyuwun pejah suwin pejah kula kedah minggah swarga. Wah iya swarga apa neraka kuwi ora gumantung saka dewa. Yen kowe njaluk mati la wong durung titi wanci kok aja sok nyengkake mengko ndak kurang prayoga dadine. Kula sampun pitados kaliyan dewa badhe kados pundi malih menawi dewa mboten minangkani badhe kula arek kaya Suralaya ana srenene sira kudu tapa brata luwih dhisik. Yen wis ana padang lagi bisa jugar bakal ana wangsit kang dumeling piye carane jeneng kita bisa munggah swarga lan kemenganing pati. Lajeng pinten warsa anggen kula tapa brata ngene ora nganti taunan ya mong aku njaluk inah 30 dina makaten ya menawi ngantos 3 hari mboten minangkani badhe kula ora arek Suralaya wis tak tindakna dhisik. Putra kados pundi Adi Guru geger walik watu Suralaya inggih gara-gara menika ingkang jalaripun Rambana piyambakipun kepengin pejah namung kedah minggah swarga. Para Jawata mboten-mboten saged amapaki kridhanipun pun Rambana Adi Guru. Monggo kakang keparenga ngupadi Saraya. Oh ngeten iki Saraya kala wau ingkang pantes minangka dados jagoning dewa. Lajeng sinten Adi Guru? Kakang Narada kados pundi? Gara-gara kayuwangan sejatosipun boten namung ngemungaken saking dayaning Rambana. Namung inggih
kaprebawan pun tetuko ingkang nembe nandhang ruga menawi tetuko sampun waliya jati temah nirmala pantes to lamun minangka dados raya nggih pareng kula nyuwun pamit ngupadi kepayapun tetuko adikku. Candhaing lamah lah menika warnanira ingkang mapan wonten pucak ing harga Sukarini sinten to satriya kang wis katarimah kang dadi kasutaman ya nggih putra Pembayun Wirata kekasih Raden Haryaseta nedhenge tapak semedi maladi hening wis katarimah kang dadi kasutaman mila apa kang dadi pangandikane sak ciptane dadi datang pantoro dangu anami datang pratanira begawan maning wong sanggendong yang Gatotkaca
hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangan sang diah manah engkung sumunggem guling kang katon mangrepa ingsun wis madhake begawan Anoman suwan munggahing Gunung Sukarini. Anoman padha raharja sowan mohana ngarsaning ingsun. Nun inggih. Lulus raja sowan kula niskala sawangsulipun kengabdipun Anoman ngaturaken sungkem kangge Paduka Gusti kula Raden Seta. Ya, wis tak tampa. Ingsun tawa banget ing panarimaning ingsun tumiba padha-padha. Ingsun pirsani gendong bocah gagah. Kuwi sapa Anoman? Inggih Raden, menapa Paduka pangling menika kang wayah buyut ing Pringgondani yoga kula pun Gatotkaca. Lho. Gatotkaca Pringgondani inggih. Lah kok tok gendong? Teko dadi gendongan iki ning apa? Lantak sawang katana remuk rempu rojah rajeh areng keranjang tatune. Nuli Raden katemben kang wayah pasulayan kalian sarayan sakir garing Astina. Pendhita Paesdiyu begawan Nila Yaksa perkarane apa? Manut pawarta ingkang kula tampi Nila Yaksa sinaraya para Kurawa kinen nyidra dhateng yuswanipun Gusti kula para Pandhawa kalebet anak kula pun tetuka ugi badhe dipun ajab pejahipun menawi Nila Yaksa saged mejahi Pandhawa dalanipun kepara badhe ngrebat nagari Ngamarta Raden ing sekawit yoga kula menika mimpang namung sareng wonten latu ingkang manghalat-halat ngobar dhateng raganipun anak kula tetuka teman kados mekaten kawontenanipun Raden. Kok njur tok gendong rene kuwi kowe ndek arep apa? Raden, nalika kula lumampah nyumerepi pucak ngadaka wonten teja manter nyada lanang. Mboten nyana bilih tejanipun Gusti kula Raden Seta ingkang nyata sampun katarimah sutapanipun. Ingkang menika Raden keparenga hamba nyuwun kamiran Paduka kanthi kasdu ngusadani anak kula menika Raden. Anoman wonten dawuh kowe iki jane rak ya pendhita to. Kenapa ora tok usadani dhewe? Nyuwun pangapunten Raden. Ngantos bingung pikir kula satemah mboten permana. Usada menapa ingkang badhe kula tamakaken menika? Mila saestu kula nyuwun tulung dhateng Paduka kaselak mesakaken dhateng anak kula menika. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya winah ya ing ngasepi sini menteleng ing kalbu pambukaning warana parlen saking liyep layaping aluyut ing Anoman wonten dawuh Raden sadurunge aku nambani aku tak crita sedhela monggo. Nalika ingsun kepengin dedepok ana papan kene saka Wirata lumaku njajah desa Milangkori kanthi niat kepengin nindakake tapa ngrame